Assalamualaikum, Di. Waalaikumsalam, Nin. Piye kabarmu, Di? Alhamdulillah, apik wae. Yen kowe piye? Alhamdulillah, apik. Nanging minggu wingi aku bar loro, Di. Loh, iya ya. Lara apa awakmu, Nin? Loro panas wae kok, Di. Alhamdulillah, saiki wis penakan. Alhamdulillah, melu seneng yen wis sehat. Kowe lagi lapo iki? Iki aku lagi nandur kembang, Nin. Kembang-kembangi endah banget yo. Apa iki kabeh duwekmu, Di? Iya, iki kembang ibuku, Nin. Tak ewangi nyirami kembangi yo. Wis ora usah, Nin. Malah dadi ngrepotake awakmu mengko. Ora apa-apa, Di. Aku malah seneng lho. Wis ora usah, Nin. Matur nuwun. Oh iya, kowe iki mang arepe menyang ndi? Aku arepe tuku kamus basa Jawa, Di. Eling ora yen ana tugas saka dosen. Loh, oh iya ya. Ana tugas nerjemahke ya. Iya, Di. Tugas nerjemahke. Kowe wis ngerjakne? Wah, durung, Nin. Mengko sore kira-kira aku ngerjakno tugase. Ayo kelompokan, Nin. Iya, oleh, Di. Mengko sore jam 4 yo. Iya, Nin. Jam 4. Mengko aku tak nang omahmu. Yo wis, Di, tak enteni. Aku tuku kamus dhisik yo. Iya, Nin. Hati-hati nang dalan. Iya, Di. Matur nuwun. Assalamualaikum. Iya, Nin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapakmu enek, Dik? Mboten wonten, Bude. Nembe mawon medal pados ulam damel dahar. Oh alah. Kowe apa wis mangan, Dik? Dereng, Bude. Mangke mawon. Lah kok durung mangan? Wis ndang mangan iki. Budemu nggawa mie ayam. Alhamdulillah. Nggih, Bude. Matur nuwun sanget. Iya. Podo-podo. Ya wis, aku mulai dhisik ya, Dik. Loh, kok kesesa mawon, Bude? Mboten ngerentosi bapak rumiyin mawon. Ora usah, meneh wae tak rene maneh. Oh alah, nggih sampun, Bude. Bude, matur nuwun mie ayamipun nggih. Iya, Dik. Ya wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngatos-atos, Bude.